Halo bro, assalamualaikum. Bang teko rezekine teko bolo iki lho. Iki brambange lagi iso niliki neh iki lho. Tinggal ngupokoro ning omah. Niki. Iki mulai netes, Bos. Netes iki lho. Arang kading. Selain diobati ya tangane kudu grill ngene Bos brambang ki. Brambang ki kaya bayeke kalah open-openane. Ileno pangendane sedelut ya netes dhek iki ndas gundul ki. Ini yuk kudu fruity nanti brambang ki Bos. Brambang ki ora kena dino sembranan. Haha. Eh. Mak sing ngene iki ketutan bibit satu lho. Niki ketutan bibit satu bolo. Dadi nak satu ki tumbuhe ngene iki. Makane nak wiwil kae dipilih tenan kae ya ngono. Ya andene cek nek sing ketut. Cek nek sing ketut andene iki lho. Niki. Seperti ra enek ndas gundul netes. Makane sawang sinawang. Tani bawang ki sawang sinawang. Kabeh ki ya ndelok sawangane genah sugih geli sugih. Alah prosesnya ya iram-iram, Bos. Prosesnya ya iram-iram. Kabeh ki sawang sinawang. Prosesnya lah. Direwangi ra kathokan, direwangi ra kotangan ki yo krana brambang yo iya. Terus kalungan gedhi, gelangan sak sikut krana brambang yo iya. Nah, anak petani bawang merah iki gelise sugih, gak duwene yo gelise sugih gelis, gak duwene yo gelis. Netine yo tetep semangat ae muga-muga diparingi berkah nanti brambang ki neng akhir iki matuk akhir tahun to. Yes, nang bulan Desember ki muga diparingi berkah. Wong tani iso jaya, iso sukses. Menawi salam sejahtera selalu dari petani warga desa Ngatibeor, Jawa Timur. Loh, brambange ngono kae wis nggendongi tank ngono kae, Bos. Ngono kae iki nek ngobati yes ngono kae nggendongi tank terus ngono kae. Wong engko nek gak arah-arah obate ya pucuke kuning. Ngono kae. Dadine ya bawang merah ki kudu sabar, Bos. Kudu sabar bawang merah ki.